so kencang di kendone yang sepaneng titulane aja mikir wis dalane dilakoni nyantai wae. Pikiran tresnoku uga tenanan ning aku ra janji yen ora bakal kelian dilakoni wae pacaran kaya tenanan perkara ra dadi aja beda ceduluran janji cinta mati kuwi mung kembang pacaran aja sampe janji iki yo dadi tagihan ra usah dipikir kuwi urusan murian sing penting saiki jalinan cinta berjalan koso kenceng dikendone yen sepaneng di aja mikir wis talane dilakoni nyantai wae senajan suwi pacaran masih yo sampe taunan yen dudu jatah jodohan dipaksa malah pegatan. Kenceng di kendok nih yang sepaneng ditolak nih aja mikir wis dalane dilakoni nyantai wae senajan suwi pacaran masih yo sampe taunan yang tutup jatah jodohan dipaksa malah pegatan. Pikiran tresnoku uga tenanan ning aku ra janji yen ora bakal kelian dilakoni wae pacaran kaya tenanan perkara ra dadi aja padha ceduluran janji cinta mati kuwi mung kembang pacaran aja sampe janji iki yo dadi tagihan ra usah dipikir kuwi urusan murian sing penting saiki jalinan cinta berjalan rasa kenceng dikendone yen sepaneng ditolane aja mikir wis dalane dilakoni nyantai wae senajan suwi pacaran masih yo sampe taunan yen dudu jatah jodohan dipaksa malah pegatan rasa kenceng dikendone yen sepaneng ditolane aja mikir wis dalane dilakoni nyantai wae senajan suwi pacaran masih yo sampe taunan yen dudu jatah jodohan dipaksa malah.